Paham ya? Ayo. Kopangi dandanan tali ini pedot. Iki musike yo. Tanggo teparo padhong kula. Ayo kanca-kanca padha ngumpul mrene yo. Beneran toh, Bung. Kali itu medhot ana kaline. Tapi kan wajahmu wis nembem dhewe. Tembem. Iya, Dol. Iki lho iki ceritane kepiye ta? Hah? Siapa dhewe kok sosok tekan-tekan kene iki? Ayo mangkane piye? Lagi ngene betul. Nggih. Anu kelan kowe iki yo kowe nyambut gawe ning gone sapa iki? Iki mau jarene nggone Ibu Ida ketoke, Mbak. Bapak sapa bapake? Bapak Aris. Bapak Aris. Lah iki ngene to. Mbahene mau aku dikandani Mbak Pardi. Nah, Mbak Pardi sing endi Mbak Pardi? Wah, ganteng sik mengkene, Mbeng. Jebule. Ya, mau Pardi kok kowe Aris. Ha iya, Aris kuwi mantune. Oh, Pardi mbane. Heeh. Dadi sing beuni iku Mbak Pardi. Sing dadakune niku Ibu Ida kali mbahene Mbak Pardi. Mbak Pardi. Oh, dadi kaya ngono. Lah mangkane kuwi iki mau aku tekan kene iki mau ya langsung di sumanggakake. Oh, terus diceritan-ceritani kalian Mas Aris sing ganteng dhewe wonge bener ndi wae. Di mau ngomong-ngomong anak-anak cilikan mau kita ya. Oh, dadi Mbak Ida mau. Nggih. Ngrendet karo ya kuwi anake sing jenenge Ahmad sapa mau?
Muhammad Arka Saputra. Nggih, sing ganteng niki sing gagah niki sing beto saro. Ya. Beto peci niki Mbem. Nah niki Mas Muhammad Rizky Arka Saputra niki nalikane semonten Mbem. Iki ceritane ngeten. Iya, Dol. Ana rentekan ati saka wong tuwa lorone nggih nalikane Ibu Ida kali Bapak Sugandi ngoten ya. Nah dadi gadah unan-unan nek mbok menawa mengko diparingi rezeki ingkang kathah halal barokah thayyiban barokan nah jarene ngono iku kok anak lanange awak dhewe mengko nek pas sunat ya dadi tanggap-tanggapno barokan ngono ceritane ngoten Deuni lah iki ngene to Mbak Ida mau pamon Deuni ke wis luar. Nggih leres. Ya wis luar. Nggih. Dilaksanani dina iki. Nggih. Wis luar. Nggih. Ngono le Tol. Nggih dados niki nganu Mbem. Nyuwun tetulung dhateng para rombongan barongan awak dhewe. Iku Mbah Pardi sak keluarga iki nyuwun tulung mbok menawi niku ujar utawi batekan niku dados kalebet kata-kata nadar. Niku nyuwun tulung Mbah Pardi sak keluarga niki nyuwun tulung dhateng Kutha Sedaya. Disumuni diken ngluwaraken. Lah nggih monggo diluwaraken nggih niki dados penyeksen sedantene. Wong sing enten ten mriki nggih sanak kadang sedulur lan tangga tepalenipun lan rincah-rincah saking reyokan niki Mas Muhammad Rizky Arka Saputra niki sing bocahe gantenge kaya ngene iki sing jenenge Mas Rizky iki sampun dipun tugel nggih. Sampun ditugel. Apane Mas Rizky? Boten ditak rawane. Nggih. Muga-muga enggal saras, enggal diparingi kelancaran, diparingi dados anak ingkang soleh, berbakti marang wong tuwa lorone, berguna bagi nusa dan bangsa dan keluarga. Amin. Lan ingkang dados pinandare saking keluarga besar Mbah Pardi utawi Ibu Ida, nyuwun pangiklasane panjenengan sedanten ingkang wonten mriki ingkang hadir ingkang nderekaken mangayu bahagia. Bilih kala wau niku kalebu nadar niki kinten-kinten sampun luar nggih. Nggih. Sampun luar nggih. Nggih. Sampun luar nggih. Nggih. Alhamdulillah alaina sholihah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah sampun luar nggih Mas Rizky. Muga-muga enggal saras dadi bocah sing pinter, dados bocah sing berguna bagi keluarga, nusa dan bangsa, membanggakan kepada kedua orang tua. Nek wis kasil maksudnya sudah tugel ngono kuwi mau apane Mas Rizky? Manuke ngoten niku berarti Mas Rizky niki sampun ngayai akel bale. Artinya ngibadahi sing petel, salate, ngajine lan belajar sekolahe sing petel. Laben dadi anak sing pinter, jadi juara kebanggaan kedua orang tua. Amin. Amin. Nggih, Mbok, iki aku nek ngomong kakean iki ngomong-ngomong iki awak dhewe iki nanggon telatah nggone sapa nangger edak-edak nang kene nek ora kondo-kondo ora. Nyanu ngono lho. Ya iso mulane ku iki lho kene sapa mau Mbak Aris. Ngene Mbah Pardi. Mbak Pardi. Ngene anu lah niki wau nggih kula. Nggih Bu Ida. Niki niku wonten ing Duko Ploso, desane Karanggondang, Mbem. Karanggondang Ploso, Duko Ploso. Lah terus niki niku dinten wilayah RT pundi? RT pinten? RT Gangsal RW 6. Nggih, Duko Ploso. Lah niki bapak-bapak nganu ibu-ibu sesepuh pini sepuh, para toko-toko agama, toko masyarakat wonten ing tlatah Duko Ploso ngeten niki mboten dipun uluhi salam nggih. Awak dhewe nggih kirang etika ngoten wong ten mriki nggih enten sing nganu sing ngreksa leluhur-leluhur niki Mbah Purancak nggih enten Mbah Ploso nggih enten Mbah Ploso asmane sinten Mbah?
Mbah Siti Jenar Kloso. Ha ngoten niku. Nguri jenenge nguri-nguri budaya ya sejarah ngono kuwi ya padha wae diuri-uri kan ngoten sih, Mbeng. Lah niki sing nyuwun padosipun Mas Tembem. Nguri-nguri budaya ning gone awak dhewe niki semesti ku apa? Ontran-ontranan apa? Jelasaken. Rene ora kuwi nyambut gawe yo kuwi duwe momongan. Jenenge bareng. Lah niki yo amit-amit barang sing gawe rasa kene. Ora kenemerai. Ana jenenge amit. Nggih, mboten amit-amit mboten nggih. Oh nggih, dados amit niku nggih. Kula nuwun ngoten nggih. Amit kula nuwun pemon. Nemu ketok niki ya kula nuwun. Nggih. Barang Surakarta nggih amit. Nggih lere. Kene ro aku kuwi nang kowe ora ro dhewene. Nggih. Cepoh kene kuwi sing luwih-luwih. Lah nek ngaten niku nang kedah pripun, Bang? Kedah kudu harus pripun awak dhewe kudu sopan santun tata kramane nggih. Amit kramane ya amit nang kene karo aku lan kowe iki nyambut gawe. Sapa ana kesalahan yo njaluk ngapura. Nggih. Ngono. Saiki ngene ora kesuwen nek aku lan kowe iki duwe momonganmu iki digoleki. Kowe ora panggonane ta to. Panggonane singo bareng. Nggih ngertos niki ta sampun ditenggo-tenggo kali rencang-rencang sanak kadang. Keluargane Mas Rizky sedanten. Iya. Sampun nenggoni kuwi, Mbak. Iya aja mau ditokno. Nggih, ayo ndang panggonane ning luar wetan panggonane ya ku alas sing gawat kaliwat-liwat kuwi. Nggih. Jalma moro. Jalma mati, satu moro, satu mati. Iki ya kuwi sing singa barang kuwi. Oh nggih. Ya ngono. Lah iki ngene nek pamon diundang ngerti carane ngundang. Mboten ngerti, Bang. Mboten ngerti. Ora ngerti. Nggih. Lah carane ngundang diundang. Nggih, ndangi pripun? Nek ngundang ki ana carane. Nggih. Dicawisi ya kuwi jajan pasar sembah sak apa anane kuwi. Sing jenenge sajen kuwi, Bang. Iya. Sajen kuwi sebenarnya semestine ku sajian niku nggih. Ana kloso bantal, ana paso. Nggih. Yo ngono kuwi iki sanjane dene. Sak beras-berase, sak lawu-lawuhe, sak pedheke ngono. Lah Bang. Sajen kan sajian niku. Ayo jane lawuhe barang kuwi. Nggih. Ora nek jenenge kanggone singo barang ora sik ngono kuwi. Kuwi ngono semua sawere barang. Ana beras kuning, ana janur kuning. Kowe ngerti jarane beras kuning, janur kuning. Nggih. Ngono. Lah nek pamon tak tetake iki dawu. Lah iki ngene to. Enak kan kowe kuwi gawe ning kene. Ayo diundang. Dicap disempet janur kuning. Nggih leres. Ora gur bakul jamu mawon nggih. Oh nggih leres nggih. Kula nderekaken, Bang. Ayo dadi ndang. Ayo kok malah diundang kok malah kok mlayu kabeh kepiye kok. Ayo yo malah nyedap rene yo kok malah mlayu kabeh piye kok. Ya wis ayo kanca-kanca yo. Ingon-ingonane ditake kembang. Sing bareng tuh. Ki pecuti kalungi nek kesuwen. Ayo kalung sabuk. Nyanyi, Bang. Nah ngene dong. Piye, Bang? Kelupake bocah cilik-cilik. Ya, semplak. Beras kuning ben metu di barang yo. Yo. Kandhani. Tak kandhani kowe, engkon ngandhani Mbah Tembem mau. Ya to sila. Oh, ngono ora ada sila. Ora iso. Terus kudune kepiye, kedah kepiye? Ngene. Warai dhisik om. Penule wae radol apa-apa kok. Kang, aku ngundang singo bareng. Nek aku ni yo ngono ki mantap. Lah ngono, ono filosofine kudune nggih. Lan ono arane. Sing jenenge mangkat, Lang. Maksude kepiye ora greger ditapun. Kang ganteng. Iku wau iku kula niku gadah ingon-ingonan. Ajeng kula medalaken. Niku nek mboten dipun ora diemplok-emploki anu niku mboten purun medal niki kula kedah nyuwun tetulungan dhateng panjenengan. Sak rombongan nggih. Kaya Ayo mangkat. Ayo mangkat yo, ayo mangkat. Mangkat.
tembung ngomong ngene. Kan aku ndang singo bareng. Ya nek aku ini se mangkat kong keplek. Ora anjen kanca-kanca kon iki anjen ora gugune dikandani wong nom. Gugune nek dikandani wong tuwa. Lah, Yo kendangi dikeplak yo. Oh, so. amet ngunjukake ngunjuk omah ta piye iki? Oh, mboten. Ya kalau ngunjukake omah yo. Ya wis sampe